Bapak Tioko, Ibu Lina yang punya gawe spesial buat pengantin sunat, pengantin hitam. Juga keluarga besar host community Mas Jamal yang punya wilayah, salam hormat untuk Anda semua. Kakak orang terima nih ucapan wong tua, tapi kakak di rumah saya duwe harta. Arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sirah orang aja ngawin anak kita. Itu ucap wong tua. Spesial buat yang punya wilayah Poso Kerep, Blok Lumpone, dan Kema Palura yang punya wilayah juga, Mame Putri, Wong Ranjeng, dan Wong Ranjeng sing kali hadir, Wong Ranjeng, Wong Ranjeng, Wong Ranjeng, Wong Ranjeng. Kanggo wong ranjeng, wong ranjeng, wong ranjeng, wong ranjeng. Spesial wong ranjeng sing paling emang sayang. Wong ranjeng, wong ranjeng, wong ranjeng, wong ranjeng. Lara ningati dihina lan dicaci, nanging senyatane kakang wong ora duwe. Mamai Putri, aku wong ranjeng. Najan seno kemen wong tuane beli gelam, wis anak calone duduk kakang mantune. Guru dana wong tua yang pengen bahagia, disandangi apa, arti empati apa, apa sirah orang aja kawin anak kita. Iku ucape wong tua. Tanggo majikan Bapak Tioko, Mas Tioko terima kasih banyak. Buat Mas Gogon, Panglima Lumpone, Mas Gogon juga Bapak Tioko, terima kasih untuk Anda semua ya. Spesial buat Bapak Ranjeng, juga Mame Putri, Age Mas Gogon, Panglima Lumpkonek, Mas Gogon yang punya gawe Bapak Tioko, Ibu Lina keluarga, salam bahagia untuk Anda semua. Dihina lan dicaci, nanging senyatane kakang wong ora duwe. Mas Gogon, Panglima Lumpkone, Bapak Tioko. Najan seno keman wong tuane beli gelam, wis anak calone duduk kakang mantune. Guru dana wong tua yen pengen bahagia, arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sirah orang aja ngawin anak kita. Iku ucape wong tua. Kembali spesial buat Mas Tioko yang punya gawe, Ibu Lina. Spesial juga buat Mamai Putri, Mamai Putri. Terima kasih buat Bok Ranjen, juga Mas Gogon, Panglima Lumpkone. Salam sejahtera untuk Anda semua.
kaci nanging senyatane kakang wong ora duwe nok puput nok dia nok puput nok dia nok puput nok dia najan senok demen nok puput tebli gelem wis ana calone dudu kakang mantune juru dana wong tua yen pengen bahagia nok puput nok dia arep diempani apa arep disadangi apa kira orang aja ngawin anak kita iku ucape wong tua satu teman terpilih sudah kami luncurkan.